Halo dulur, balik mana nak channel KochengJowo. Oke, kali ini aku gak dolanan game ya. Aku gak dolanan game, aku gak dolanan apa ae lah. Iki aku karepe ngalanjutno tutorial sing Facerig iku mau lah ya. Aku iki ngalanjutno tutorial sing video sak gorone. Iku kan part pertama, lagi part kedua nih Rek. Aku bakalan jelasno tutorial software Facerig. Nah, ben awakmu luwih paham kabeh, oke? Iki aku lanjut part keloro, oke? Langsung ayo di launch. Nah, iki engko tak tetepno Rek fitur-fiture sing liyane. Ini part pertama kan fiture mek iku ae kan ya, mek iki. Nah, iki tak jelasno kabeh engko fiture kabeh sing ana nang Facerig iki. Nah, sahabat sih, oke? Ojo lali subscribe channel KochengJowo ya. Kakak. Nek awakmu seneng karo video iki subscribe ya. Nah, iki Rek mari Rek. Nah, iki karakterku Rek KochengJowo. Halo guys. Ojo lali subscribe, oke? Nah, ini kita jelasno ya Rek ya. Kabeh fitur-fitur sing ana nang kene tak jelasno. Iki kan wingi kan iki tak jelasno kabeh sing nang ndokur iki tak jelasno kan. Switch to advance. Woi. Nah, tak petik iku itu mau tak klik. Nah, waktu sing item-item sing nak kene nang samping. Iki kan nang ndokur. Iki saiki nang samping, oke? Nah, tak tetepno mulai pertama. Nah, iki hide interface. Nah, iki apa carane ben ilang kabeh kemingan. Nah, tak petik ya. Tuh, ilang Rek. Tuh, ilang kan? Bisa kayak streamingan. Ilang Rek. Terus sing tak muncul namanya. Nah, iki gawe screenshot ya. Nah, misalnya gawe screenshot klik. Nah, kok wis ngono Rek tadi screenshot Rek. Terus iki toggle picture in picture mode. Nah, iki Rek. Iki ku misalnya iki tak klik ya. Iki kok muncul Rek kameraku sing asli muncul lagi nih. Nah, iki kok ketok wajahku lah Rek. Nah, iki mek kayak contoh tok ae. Iki misalnya awakmu pengen ngerti kameramu, nah iki klik. Nah, kok muncul lagi nih kamera. Nah, iki wajahmu sing asli, iki wajahmu karakter. Nah, kayak ngono Rek. Ya, paham kan? Aja sampai gak paham kan. Oke. Terus iki gawe streaming YouTube bisa. Terus iki wajahmu, deteksi wajahmu iki. Nah, terus iki tak jelasno. Iki wis mari dan suara. Nah, iki play performance. Nah, iki performamu nek pengen gak nge-lag nang kene kok coba. Nah, terus iki record performance. Jadi beda ya antara play ambek record beda. Terus ekspor ambek iki ya padha ya dadi siji. Nek awakmu pengen njogo file teko teko filemu itu bisa nang kene lah, misalnya cukup gambar atau video bisa nang kene. Terus kene geserna iki Rek samping, oke? Mulai teko pertama. Nah, iki kan ono avatar galeri, ono customization, ono props, ono behavior. Nah, iki tak silang sih. Nah, iki ya apa carane ngekei gadget kayak ngene lho kan, gambar Facerig, tulisannya Facerig. Nah, iki
Tuh website asli iki lho, Facerig iku rek Facerig software. Nah iki headset gaming ya. Terus iki ya apa caranya tak dibeli kok ya, jadi makanya aja sampai gak subscribe channel iki ya, nek bermanfaat dari awakmu subscribe channel iki ya, oke? Channel KochengJowo subscribe, ayo tanteni 1 2 3 wis nah wis oke sip, masuk Pak Eko. Oke, ini apa caranya ganti awak dhewe langsung nak iki rek proofs. Nah yo iki rek itemnya muncul kabeh sak taek ndayak loh kan, muncul kabeh. Misalnya kita ganti tapi nanti ini gede ya, tapi ini pas tak gawe kok tadi cilik ya, kok menciutnya langsung kayak topi nih maksudnya nih. Iki nih kok tapi perang yang banteng anak sungu anak tanduknya. Tadi itemnya nanti niku aja, awakmu sok milih sok ganti-ganti ya, oke? Sak senengmu ya, sak bosenmu. Ini kok sama Tony Cak, oh di sini ada kursi. Nah ya. Ini apa sih? Oh ini mic rek, sampet. Ini tuh mic. Misalnya dipasangi mic. Tadi ini ya. Jadi ono ayo. Nah tadi awakmu sok milih kabeh rek. Nah senengmu kate milih apa? Ya rokokan, endi rokoke? Endi rokoke kok kuat ae. Tekno aku iki rokok apa tuh? Jadi enak rek, awakmu bisa milih sembarang kali ya kan. Nah aku milih iki rek sama SSD, tadi awakmu nang kene iso milih-milih ya, jadi sak senengmu. Wis mari kan tak turunno kan. Nah headset anae wis mari karek drops. Nah itu pengen reset di reset all. Nah mari kan terus bareng di save. Mari rek paham kan. Nah saya langsung ayo mari nang kene langsung nak pengaturan. Nah iki minta bantuan, misalnya software Facerig error langsung jaluk bantuan aja nih ya, langsung lapor. Oke. Terus iki rek apa sih gunane iki? Ana muncul gambar karakter, terus tanda plus, terus ana kamera. Iki gunane iku iki sok jainan rek. Jadi karakter iki sok muncul loro. Nah ambil kamera ini ya loro. Nah tadi misalnya jainan ambil sopo sijine, misalnya cowok cewek, nah iso nang kene rek. Kok iso gabung. Oh enak kan. Iki item tambahane, item sing anyare Facerig rek. Dadi enak awakmu bisa main bareng ambil kendaanmu, ambil bojomu ya, bisa main bareng. Misalnya nek kendaraan tapi aku gak duwe, aku jomblo. Sakno aku jomblo, aku gak duwe wedok. Nah harus jomblo sing penting. Nah ngerti kan jawabannya kan. Percuma nek misalnya duwe pasangan tapi garai susah kan. Mending jomblo bahagia, tapi ya ono rek aja sampai jomblo sak terus ya, oke? Jodoh iku gak kemana rek ya, kok tambah curhat sih cantik. Langsung enak general option lah.
kopi sih aku ngelak ngantuk, tak ngombe kopi sih dulu. Nah oke, itu ada tulisannya preference, ono head logo. Iki misalnya tak pateni ini logo ini ono rek logo muncul nak Facerig iki lho, gak enak kan? Dari kita logo ini di head aja. Nah ini auto save, terus ini dari streaming broadcasting ya kan. Ini terus ini gak usah rek, ini gak usah diuripno. Nah sing ono 1, 2, 3, 4 ini gak usah diuripno ya. Nah terus ini penyimpanan ya, tapi bahasa Inggris ono ya, ojo ngarep ono bahasa Indonesia gak ono nang kene. Terus kembali nak device itu gak usah diapa-apakno rek, ngene ya. Terus ono grafik. Nah iki sing penting, resolusimu ya tangandani beki gak ngelek kayak aku ngene gak ngelek kan ya. Resolusimu kawin 960 kali 540 ya, sidae golek amane. Terus normal, resolusinya kawin normal 2048. Nah iki for quality ini apa ku notak nak kiri ya, gak usah diapa-apaan lagi seret ngene. Tadi wis mek ngrubah kita loro iki ae ya. Ingat benci apa? Benci gak ngelek pertama. Benci 3D mu jelas, gak pecah-pecah gambare. Iku ya. Tadi sakurunge Facerig mu morok, iku di setting teko kene sih. Sakurunge recording, apa streaming. Nah, saya nak sound. Tadi nang kene nak sound iso ngatur-ngatur suaramu sapiro metune ya. Iki suara kalian 30 boleh aman lek koneksi internetmu lancar, CPU mu aman, kalian 60 pencet tambah jos tambah sip. Oke, terus mari thread. Nah terus mari kate ya kurang begini. Iki nambah teks thread ya, tak perlu tak jelasno, kamu pasti wis paham. Iki nambah teks, terus iki voice effect. Nah itu yang penting. Kenapa kok suaraku berubah dari kayak cempreng-cempreng kayak penjual bakso borak sih gue. Ayo ya apa biasanya diinvestigasi loh ya, si penjual bakso borak ya. Saya ini mencampur borak, saya ini mencampur bakso saya dengan boraks ya. Selain borak, saya mencampurnya dengan formalin biar bakso aku awet, pentol-pentolnya awet. Nah kayak gitu loh suaranya. Jadi tidak suara real, gak suara murni asli suaraku duduk iki aku gawe efek suaranya ya. Apa caranya? Nah iki anak pilihannya. Nah anak distortion, anak echo, anak tremolo, anak vibrato, anak pitch shifter, anak robot voice. Nah iki pengen suaramu kayak robot kok nyanyi iki. Tadi miniasi robot voice kok impun kok kayak suara robot loh. Kalau pengen suara robot ya iki petain straight. Mari suaraku iki suara borak sih iki. Nek suara borak sih iki, suara penjual bakso borak sih iki. Pokoknya aku milih pixel shifter. Nah aku milih pixel shifter paket. Nah iki awakmu sok ngatur-ngatur iki ya. Awakmu sok ngatur-ngatur iki. Kepingin jelas iki di hide ya, sampai jenis red notok. Nah itu harus atur jadi tata rubah mana ya, wis jelas kan. Soal efek
rek suaramu ben berubah. Jadi iki aku gawe gak suara asli rek ya. Elek engko dadi elek misale aku gawe karakter hewan tapi suaranya suara asli, suara murni. Dadi elek rek tak kandani elek. Iki suaraku gawe efek ya. Nah, mari terus iki rek iso karaokean ya. Iki ana fitur sing anyar teko Facerig, awakmu iso karaokean teko kene. Nek misale gawe konten karaoke Facerig karaokean, nah iki wis disediakno rek. Nah, arek nambah lagu terus diputer, direkam, itu wis dadi rek. Wis dadi. Nah, terus semari ya. Terus nanti ana advance tracking configuration. Nah, nanti niku gawe ngatur-ngatur antara koneksi PC-mu tadi sampai atur lagi nih. Oh iya, misalnya awakmu duwe 2 kamera, intral ambek eksternal, bisa dirubah nanti nih rek. Nah ini ada macam-macam kamerane ya, bisa dirubah teko kene, bisa diatur teko kene pisan. Jadi enak rek, wis jelas. Awakmu bisa merubah pisan bodimu, terus motomu, matamu ini bisa dirubah. Terus bisa tadi wajahnya karaktermu ini bisa dirubah ya. Jadi wajah karaktermu bisa dirubah. Misalnya motornya diganti warna abang bisa. Terus ya apa ya, wajahnya diwarna-warnai bisa. Ya wes cukup lagi sih, subscribe channel ini dan ngembangin channel ini. Ya, lekon seneng channel ini, ayo subscribe ya cok loh. Oke suntuk. Nah, gak seneng gak usah di subscribe, gak apa-apa, gak masalah aku. Oke cukup sekian dan thank you. Salam teko Kocheng Jowo. Oke bye.